Binarung ngeling gending ketawang laras moyo. Satu wana gondarum hangambar hangabekti jroning sasana wiwaha. Nulya kawuryan ana teja hangenguwung tuhu punika tejane mustikaning pawiwahan. Noninjih Sri Atmaja putra pinanganten putri kang pinuju binayang kare mijil saking tepas wangi kinanthi manjing jroning sasana wiwaha. Samasa Sri Atmaja putra pinanganten putri wis jengkar saking panti busana sigra mandhap saking Dwi Telundagan. Dwi wilanganing kalih telundagan undaan ingkang cacah kalih mandhap saking Pendhapi Agung kang kinarya panti busana. Kawistara sampating busana hangimba busananing prameswari. Nata tinon saking Mandrawa kang abyor momplora gebyar-gebyar. Kicating busana padha katon pating galebyar dening rerengganing canela ingkang tinaretes ing sesotya. Lamun ginanta pindha werdu angga sastra. Werdu ateges lintah angga banyu sastra sewu. Bebasan lir pindhane lintah sewu kang bareng kumelap ing banyu. Kawistara rawuhipun Sri Atmaja putra penanten putri tansah lona-lona anggenira jumangkah sinambi hangasta gantal ingkang winastan gundang kasih. Rawuhipun Sri Atmaja putra penanten putri wis dumugi salebeting bali wiwaha dope mulat mring sangjaning para rawuh kang wis kepareng rawuh. Gumbiraning tias satuhu tan kawawa yen ta cinitra ing ukara. Sangsaya dangu sangsaya caket rawuhipun Sri Atmaja putra pinanganten putri dumugining unggian kang tinuju katitik wus arsa minggah wontening Dwi Telundagan. Dwi wilanganing kalih telundagan undaan ingkang cacah kalih. Samasa wis dumugi yen kang tinuju dope wis tiniti pirsa dening Risang Juru Sumbaga. Kawistara Sri Atmaja putra penanten putri kalenggaken wontening Gampar Kencana ingkang awarni seta. Ingkang kanthi linambaran permadani awarni rekta, binalipit awarni jenar. Ingkang dumunung wonten sanginggiling Dwi Telundagan. Menika ta warnane Sri Atmaja putra penanten putri kang pinuju lenggah kanthi hanggana raras. Hanggana raras tegesipun tanpa kanthi tanpa ruwang alias piyambakan. Lenggahipun kanthi ngapurancang astane. Sinten ta Risang Juru Sumbaga kang pinercaya hama maes saha hama matut. Noninjih panjenenganipun Ibu Tuti Wagimin Juru Sumbaga saking Sumber Jati. Dasar prigel saha trampil anggenipun hangayahi ing sesanggeman. Pramila asiling pakaryan sayekti datan nguciwani. Wimbuh kelan kawontenanipun Sri Atmaja putra penanten putri yen ta keparenga kula hanyandra dedeg mringin sungsang pakoletane Resi Kuning hanemu giring kadya masinangling rikma memak ngembang bakung rinengga sekar kantil miyang cunduk mentul sesinom napating clekentung sak dhuwuring bathuk ati-ati nylekenting hangudup turi palarapan hanyela cendane. Alise tumanggal sepisan idep tumenging tawang netra ndamar kanginan. Pasuryan lindri-lindri grana ngrungih pipinya nduren sajuwing. Latinyo manggis karengat lir nggula satemplik wajane miji timun yen to gumuyu dekik pipine.
wanyo nyangkal putung jonggong ulan-ulan pamedangan Raju Mas kiwa lan tengene padha ndhep dhuwure payudara nyengkir gading astanga dewa penentang racikan mucuk ri lancip-lancip tur dowi-dowi yen to kurang dowi kukune den gawakake malah kepara den lancipi asal besuke ora kanggo ngrauti garwa kakunge bangke anawon kemit wentisna nutang gangsir sang saya mengandhap anggone hanyandra ngantos dumugi wonten ing delamaan tungkake jambu wer kukune jempol samparan rintik-rintik lir pindhane sirah ula cabe lenggahipun Sri Atmaja putra penantan putri ingkang kanthi hanggana raras pinuju hangrantu rawuhing kakung kepareng ganjeng karaken Sri Atmaja putra penantan kakung saking Wisma Palereman ingkang kabiwada kanthi ladrang Sri Widodha Pelok barang sigeg ingkang lagya hangrantu rawuhing kakung genti kang winursita Noninjaya Sri Atmaja putra penanten kakung kang wis nampi sasmita sigra jengkar saking Wisma Palereman arsa tedhak manjing wonten salebeting sasana pawiwahan kawistara sarwa gumebyar busanane hangimba busananing Narapati kang satuhu endah edi asri raras kawuryan lamun kadulu katon agung Prabu miwah Mebawa ginepta ing wardaya pindha narendra kang arsa tedhak siniwaka gampyak-gampyak jajar kalih ingkang samya lumaksana hangayap sang raja putra pinanganten pinaragan dening para kadang Sumitra miwah warga Wandana samasa rawuhipun Sri Atmaja putra temanten kakung wis dumugi wiwaraning pawiwahan tanggap ring sasmita risang juru sumbaga sigra hambedol Sri Atmaja putra penanten putri saking Gampar Kencana ingapit dening Kang Rama dalah ibu sigra mandhap saking Dwi Telundagan Dwi welanganing kalih telundagan undaan ingkang cacah kalih arsa hamapakaken rawuhipun kang garwa sangsaya dangu sangsaya caket nggenira lumaris samasa Sri Atmaja putra temanten Sarimbit wis samya pagot tingal tempu ing Pandulu catur netra catur welanganing papat netra mripat sakala dadaya pangaribawa kang hambabar karsa kinarya pambukaning rasa ginaib kang tumanem jroning sanubari datan saranta sigra kumlawe astane putra pinanten Sarimbit mawi mbalang gantal ingkang kadamel saking suruh lininting tinangsulan lawe wenang pinilih suruh kang atemurose suruh yen to dinulu beda lumalan kurpi yen to ginigit nunggal rasane sanajan to kang sajuga priya kang sajuga pawestri lamun wis manunggal ing rasa karsa mewah karyane samasa wis pinesti dadi jatuh keramane kawetara Sri Atmaja putra temanten Sarimbit arsa nyirep cublik kanthi sesarengan ingkang hamengku suraos diajab muga-muga putra pinanganten Sarimbit sageda ngirangi ing pamirsa kawetara putra temanten kakung wis hamerepekihan 3 ingkang caket Bokor Kencana minangka wadhahing sekar setaman tinapaing padha han 3 pecah sakala
menika ingkang winastan pidatigan diajab muga-muga putra temanten Sarimbit sageda mecah nalare mecah penggalihe kapestara putra temanten putri wis laju hanjeng kusarwi sumembah nulya hameje samparaning kakung kanthi tirta narpada. Tirta ateges banyu, narpada bengawan, banyu saka bengawan. Pralampita tansah hangi cali saliring Sukerta. Tulus mulya manggih rahayu widodo. Titipurna laksitaning panggih samasa Sri Atmaja putra pinenten Sarimbit wus hanapaken Jawatasta. Jawata teges jajar asta tangan jajar tangan alias salaman lanje musafahah sigra kajumenengaken kanthi jajar sumanding kanthi siningeban sindur dening Kang Rama dalah ibu. Apa ta werdene singep sindur mre bebrayaning putra Sarimbit tinuntuna ing reh kautamin binayongan budi rahayu waniya marang bebener wedya marang kanistan menggah tumapa ing singep sindur ingkang Rama wonten ayunanipun putra pinanganten Sarimbit sinambi hangasta pucuking sindur dene ingkang ibu wonten pengkeranipun kumlawe astane asta kanan dumawah wonten ing pamidangan kanan putra pinanganten kakung asta kering dumawah wonten ing pamidangan kering putra pinanganten putri awet tansah ngetrepi pangandika tama pangandikane Bapa Ki Hajar Dewantara ing ngarsa Sung Tuladha ing madya mangun karsa tutwuri handayani kawetara risang suba manggala minangka pangarsaning lampah wis minggah wonten ing Dwi Telundagan arsa hanete pirsa dampar kencana ingkang samangke kinarya hanglenggaken putra pinanganten Sarimbit. Dupe Sri Atmaja putra pinanganten Sarimbit wis minggah wonten ing Dwi Telundagan wus purna risang suba manggala anggene rohanite pirsa dampar kencana sigra hanapaken kekanthening upacara adat candhaipun nuninjih trajon ingkang bapa lenggah wonten ing dampar kencana putra pinanganten kakung lenggah wonten ing wentis kanan putra pinanganten putri lenggah wonten ing wentis kering Dore kala nraju ingkang bapa sinambi ngunandika putraku ngger gendhukus miyatun bareng tatraju slirane bapa te padha kelawan Bagus Parman ya pancen slirane kuwi kadadean saka iga wekasane Bagus Parman ya ngger mula ya wis samestine yen to slirane sakloron kuwi dadi jatuh kramane samasa wis purna anggene rohan raju dupe putra temanten Sarimbit wis jengkar saking wentisipun ingkang Rama kawistara ingkang Rama arsa nandur putra pinanganten Sarimbit pamidangane kaasta katanem wonten ing dampar kencana lanje Pak dipun tenet Pak net ngaten kados biasane nek pas pinuju nenet nika lho Pak wis lenggah kanthi jajar sumanding putra pinanganten Sarimbit kawetara risang suba manggala arsa hangrigenaken rawuhipun risang besan Bapa pawis kalian garwa wis mandhap saking Dwi Telundagan hamapakaken rawuhipun risang besan nuninjih Bapa Aliwikrama kalian garwa ngaturi pambagri sugeng rawuh Raka Mas ngaturi kasugengan lanje nampi berkah pangestu panjenengan tansah pinaringan kasugengan sumangga kaaturan lenggah wonten papan sampun kasamektakaken nuninjih matur nuwun dupi samukawisipun wis satata lenggah
Kawistara risang suba manggala arsa hanapaken kekanthening upacara adat candhaipun ninggih Kacar Kucur Sigra Jengkar putra penanganten kakung saking Dampar Kencana sinambi hangasta tilam lampus ingkang isinipun kacang kawak, jagung kawak, kedhelé kawak, beras kuning sarta duwe treceh kasuntak wonten pangkone putra pinanganten putri kanthi linambaran sindur ingkang hamengkusa raos sampun dados kewajibanipun kakung hangayani hangayomi miwah hangayemi adeging bali wisma sindur kang kinarsa nampi Kacar Kucur awarni rekta pinalipit awarni seta hamengkusa raos diajab muga-muga putra temanten putri kagungan sifat gemi nastiti ngati-ati Kacar Kucur atuta kaya sedulur kacang kawak jagung kawak kedhelé kawak atuta kaya sanak kembang-kembang ploso yen awan kaya wong liya yen bengi nunggal saklasa kembang-kembang menur yen awan miyar-miyur yen bengi nunggal sakasur kawistara putra temanten sarimpit wis ngaturaken Kacar Kucur dumateng ingkang ibu ingkang hamengkusa raos diajab muga-muga putra temanten sarimbit tansah enget dumateng atyang sepuh kekalih sageda tansah birrul walidain wa'budullaha wala tusyriku bihi syai'an wabil walidaini ihsana wabidil qurba wal yatama wal masakin samasa wis kundur lenggah kanthi jajar sumanding kawistara risang suba manggala arsa hangrigenaken dahar walimah putra temanten sarimpit hangersaken dahar sesarengan kanthi lados linadosan sing kakung dulang sing putri ndulang kakunge dadi dulang dinulang hamengkusa raos diajab muga-muga putra temanten sarimpit tansah guyub rukun sisinisian saking alam donya ngantos tumekeng delahan kasunyatan samasa wis dahar walimah raosipun wonten ingkang anyep wonten ingkang asin wonten ingkang pedes wonten ingkang manis lan sanes-sanesipun pratandha bilih kita ngagesang wonten ngalam padang punika mawarni-warni panggesanganipun ana sing tukang ngorek-orek pasuryan Ibu Priasih tukang nginjen tukang ngintip tukange foto tukange shooting sing tukang petakilan cucuke lampah sing muntiri barang cilik-cilik tukange sound sing tukang ngopres protokole purna dahar ngersaken ngunjuk ugi kanthi lados linadosan unjukanipun winah tan tirta nirmala tirta ateges banyu nir tanpa mala memala banyu kang tanpa memala alias toya ingkang suci lan toya wening diajab muga-muga putra temanten sarimbit tansah suci lahir batine suci penggalihe dope wis ngunjuk tirta nirmala kawistara putra temanten sarimbit wis enget marang purwaning dumadi enget marang Rama dalah ibu pramila kanthi gandeng asta ingkang garwa Sri Atmaja putra penenten kakung Jengkar lumarap ngabyantara mringarsaning para pinundi namun saderengipun keparenga putra temanten putri hanglolos wangkinganipun kang garwa awet kirang prayogi lumarap ngabyantara mringarsaning para pinundi sinambi hangasta gegaman sigra repepeh-repepeh nggenira lumampah yayah soto manggih kromo bebasana suku Jonggo ateken janggut
Samasa wis dumugi ngajenanipun Kang Rama dalah ibu. Tangkeping asta sumembah ing jengkukanan. Estening tias hanya nyadong rumentahing pangastawa saking Kang Rama dalah ibu. Den lus-lus pamidangane wini weri-weri maneh. Putra temanten Sarimbit kebak ing Sesutresna. Satemah waspa mijil Hamarawayan. Awet enget marang bapa kang wis bangkit ngukir jiwa ragane kinarya lantaran lestarining tumuwuh. Lan ugi enget marang ibu kang wis kawawa dadi papaning yuga brata salebeting nawa candra dasa ari. Nawa teges sanga candra sasi dasa 10 ari dina, sangang sasi 10 dina. Kawistara Dorikala putra temanten Sarimbit hanapaken pangabekten dhumateng Kang Rama dalah ibu. Lamun kadulu saking Mandrawa tata lahir putra temanten Sarimbit manembah dhumateng Rama dalah ibu nanging menggahing batos. Putra temanten Sarimbit manembah wonten ngasa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi. Manembah wonten ngasa dalem Gusti ingkang maha suci. Nunenjih Ilahi Rabbi. Awit boten dipun keparengaken menggahing agami manawi kita manembah dhumateng sesaminipun janma manungsa iya kana budu wa iya kana tangi. Lho Kakang Mas, agemanipun pangkingan kok gumletha monggo kula agemaken Kakang Mas njing ampun goreh. Alon-alon wae diajeng alon-alon ya. Noninje Kakang Mas alon-alon kemawon, alon-alon kemawon. Wah tenan diajeng bareng keris wis semlempet. Kaya penatenan rasane no geger. Lah apa meneh yen sing semlempet pusaka tanpa warangka Mbah Kyai Senggol Modot. Samasa putra temanten Sarimbit wis purna anggenira hanapaken pangabekten. Kawistara putra temanten Sarimbit kajumenengaken kanthi jajar sumanding ing apit dening Kang Rama dalah ibu yen ta jengandika kersa hanilingna saka sisih kiwa ana swara sanajan ta datan sura siji areng sijine kayu kanggo nggodhok apik endi siji ganteng sijine ayu yen wis cocok marem nyang ati. Sanajan to sing kakung ing batin semule ra dirikuh awit dipirsani para rawuh parandene sing putri sangsaya dempet sangsaya mepet anggone jumeneng sangsaya kenceng sangsaya kiyeng anggone pepeletan asta awet kelingan duk nalika samana. Rikala ketaman jemparinge Bathara Asmara duk nalika semana sing kakung ngunandika kelambiku teles cah ayu kodanan wingi sore atiku lemes cah ayu kedanan nyang slirane. Sing putri yo nyauri apang-apang Mas dirubung semut pecah kesang Mas kula nggih tumut. Ingkang dipun kersaken menika boten setunggal seda setunggalipun derek seda ingkang dipun kersakaken anggenipun jejodohan kados ngaten punika awit saking alam donya ngantos tumekeng delahan. Kawistara putra temanten Sarimbit kang pinuju jumeneng kanthi jajar sumanding. Lamun kadulu saking Mandrawa satuhu trep yayah curiga panggih kalayan warangka. Curiga ateges keris panggih wis ngarani warangka wadahe. Bebasan kaya dene keris ketemu kelawan wadahe. Satuhu trep datan goyah sakedhi-kedhi ugi wonten ingkang ngendikaken bebasan kados dene getih rong tetes, balung rong cuklek, daging rong ceplak. Samasa wis manunggal dadi sawiji.
sanajan to kang sajuga priya kang sajuga pawestri lamun wis manunggal ing rasa karsa mewah karyane samasa wis pinesti dadi jatuh keramane sang jejaka mewah sang kenya sesarengan nilaraken alaming jaka mewah kenya samasa wis purna tumapaing Petecitra ing Sri Atmaja putra temanten Sarimbit ing apit dening pangiringing putra pinanganten sigra Sri Atmaja putra temanten Sarimbit arsa kalenggaken wontening Gampar Kencana kawistara lenggahipun putra temanten Sarimbit wis kanthi jajar sumanding samasa wis purna Petecitra kepareng hanigek wiramaning gongso kinarohanapaken rantamaning adicara candhaipun sangya para rawuh kasekecana ngenjengan kelelenggahan kepareng hanapaken atur pambagya harja saking ingkang hamengkuing karsa inggih badhe kasalira dening panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kyai Afi Udin katur panjenenganipun kinurmatan titiwanci Dalesasana kawula atur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngantuk napa Bu? Ngantuk mboten? Sepidah malih Bu nggih. Kali Mas penganten, Pak penganten monggo klaturi jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhala nikah wa kharrama alaina sifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah ma ba'da. Konjuk dateng para alim, para ulama ingkang semua hadir wonten menika majelis ingkang tansah kula ta'zimi. Konjuk dateng para sepuh, aji sepuh sedaya ingkang tansah kula pekteni. Konjo dateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha perangkatipun panjenenganipun Bapak Susman ingkang tansah kula hormati. Katur dateng para rawuh kakung Meyah Putri sedaya ingkang tansah kula hormati ugi. Boten supe dumateng keluarga ageng saking Bapak Besan nulinse Bapak Ali Wikromo ingkang tansah kula hormati. Sohibil hajah nulinse Bapak Pawit dalah warga linangkung melih dateng pinanganten kekalih De Parman kalian De Kusmatun ingkang berbahagia. Saderengipun kula matur ingkang salangung kathah monggo para pilengga sedaya kula dherekaken lahiraken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kita ikraraken biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Dene wonten ing kesempatan detik punika kula sami tansah pinaringan kenikmatan taufik saha hidayahipun Gusti Allah sehingga saged makempal angrawuhi punapa ingkang dados unanipun sahibil hajah nuninsa Bapak Pawit kanthi wilujeng amin Allahumma amin. Rahmat wasalipun Gusti Allah mugi tetep konjuk dateng panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang punapa kula sami selaku umatipun tansah ngajeng-ajeng pitulungan miwah syafaatipun minat dunya ilal yaumil qiyamah. Mugi kula sami tergolong umat ingkang saged nampi pitulungan nampi syafaat amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para pilengga sedaya tansah kula hormati.
Kula matur ing panuwun dhateng Bapak Pranata Adicara ingkang paring wekdal dhumateng kula minangka atur sesulih saking Bapa Pawit minangka Sohibil Hajah. Lamun saderengipun mbok pilih anggen kula matur kathah lepat kathah keranipun astu kula nyuwun agung papunten dhumateng para rawuh samudayanipun langkung dhumateng Bapa Pawit keluarga. Pilengga sedaya yang tansah kula hormati ingkang angka sepisan kula minangka Sohibil Hajah nuwun Bapa Pawit matur ageng panuwun dhumateng rahipun para bapak, para ibu, para hadirin hadirat sambudayanipun ingkang punapa panjenengan wonten ing enjang punika sampun kersa angrawuhi punapa ingkang dados undangan kula. Kula minangka Sohibil Hajah ngaturaken marhaban ahlan wa sahla bi hudurikum, ngaturaken sugeng rawuh. Dene ingkang sakterasipun kula atas nami Sohibil Hajah mbok pilih anggenipun nampi dhateng rawuh panjenengan sedaya kirang adab saha kirang tata krami, kirang sopan santunipun ugi mboten saged manggihi setunggal mbaka setunggal. Astu kula saking warga Bapak Pawit nyuwun agunging pangapunten. Langkung anggenipun ikram utawi caos pahormatan dhateng para rawuh sambudayanipun sae saking papan palenggahan dumuginipun pasugatan unjukan daharan sanesipun mestinipun boten saged damel renaning penggalih panjenengan sedaya, boten saged ngepasi ingkang pun kajengaken dhateng panjenengan. Astu kula minangka wakil saking Bapa Pawit nyuwun agunging pangapunten. Kata niku Pak Bu nggih. Kersa paring papunten Pak Bu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Para hadirin hadirat rahimakumullah, dene ingkang terakhir saking warga Bapak Sunarto matur ageng panuwun dhumateng tangga tepalih sanakadang ingkang sampun atur pambiyantu dhumateng hajat kula saking awal dumuginipun akhir mangke ima saking tenaga benda penggalian sanes-sanesipun kula Bapa Pawit boten saged caos lintu ingkang sakmurwat kalian amal panjenengan namung nderek dedonga mugi-mugi amal panjenengan dadosa amal ibadah ingkang manfaat maslahah akhiripun saged pinaringan lintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang kanthi sakmurwatipun. Amin Allahumma amin. Para pilenggah sedaya ingkang tansah kula hormati, dene rawuh panjenengan wonten panggenan kula mriki enjang menika astu saking kula Bapa Pawit sak warga sepisan namung nyuwun doa restu panjenengan. Mugi-mugi anak kula Kusmiatun kalih Parman anggenipun akad nikah mangke dadosa keluarga ingkang pikantuk berkah ridhanipun Gusti Allah, dadosa pasan keluarga ingkang istiqomah, bentuk keluarga ingkang saged sakinah mawaddah warahmah, pinaringan yuswa ingkang panjang ugi barokah, ugi pinaringana rezeki mugi-mugi sing kathah tuwin barokah, akhiripun saged pinaringan putra utawi dzurriyyah ingkang soleh tuwin solihah. Amin Allahumma amin. Mekaten atur kula minangka wakil saking keluarga Bapa Pawit mbok menawi saking awal dumugi akhir kathah lepatipun kathah keranipun astu kula nyuwun agunging pangapunten dhumateng para hadirin hadirat sambudayanipun langkung dhateng Bapa Pawit dalah keluarga. Kanthi panut pingatur akhiron billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula kanduraken dhateng Bapak Pranata Adicara nuwun. Satuhu cetha mlaha terwaca terang gamblang. Wijang wijiling pangandika kinarahana pakenatur pambagya harja saking ingkang hamangka ing karsa lumantar panjenenganipun Al Mukarram Bapa Kiai Afiuddin. Ingkang satuhu tata titis dalah tatas datan wonten ingkang kacicir manis anuju ing prana awit kanthi paramasastra ingkang jangkep. Katur panjenenganipun boten namung kawula ngaturaken agunging panuwun. Sangya para rawuh kasekecak nanggen jenggane kelelenggahan. Awit Siratmaja putra temanten Sarimpit ngersaken gantos busana kepareng hanapaken kirab putra pinanganten Sarimpit sabet biar nalika wau. Tinebina saking bebendu cinelakna ing budi rahayu. Kepareng kula hanyandra rawat-rawat hangrumpaka pinangka regenging swasana weresep rarasing pahargyan ing ari punika. Awit saking panasing srengenge tinambah sumuk ing penggalihe notol pikire. Awit wis katekan apa kang dadi sedyane. Lenggah jajar kelawan janma kang kinarepake. Wusana gumrebya kang riwe nelesi busanane Sri temanten sekarone sidhem permanem. Datan ana sabawa sekut gegudungan datan obah samirana tan lumampah. Awit samya asong pakurmatan dumateng jengkaripun Siratmaja putra pinanten Sarimbit kang arsa tedhak kirab. Jengkaripun putra temanten Sarimbit saking dampar kencana kalamun toka dulu saking Mandrawa Yayah Sri Narendra kang arsa tedhak siniwaka. Ingkang badhe kapyarsa punika ungling gending ketawang langen gita Sri Narendra pelok barang. Kinarsa handharaken jengkaripun putra pinanten Sarimbit kang arsa tedhak kirab arsa gantos busana. Sinten to ing titiari kalenggahan punika ninggih wonten ing ari Soma Palguna. Arya teges dina Soma Senen Palguna Pon dina Senen Pon Surya kaping 17 Candra Juli Warsa 2017. Ingkang dadi mustikaning pahargyan ingkang agung sinuba sinukarta. Boten sanes handika bagus Parman Atmaja kakungipun Bapa Ali Wikrama. Menapa dene Dia Kusumaning Ayu Kusmiyatun Atmaja putrinipun Bapa Pawit kang wis hanambut silane ngakrami hanyelemi samudraning bebrayan agung hangayai darmaning kudrat awit jejering agesang kedah jejuduhan kinarya lantaran hanangkaraken wiji kinarya lestarining tumuwuh lan ugi kinarya hanapaken sunah nabi. Kawistara kang pinuju tindak kira panggenira lumampatut runtut rebut patut tata tumata kebak ing pralampita minangka pangarsaning lampah menika tari Sang Suba Manggala. Dasar wiwit timur tansah anggung ginunggung ginala gala ing edi endahing budaya. Katitik nggenira mangarsani lampah tinapaing padha tansah nuting wirama kaya-kaya paring pralampita marang kang nembe anggebyur wonten samudraning tresna. Lamun kepengin manggih raharja wanya urip kang kebak wirama nuhoni kekudangane ibu tuwin rama memayu rahayuning bawana memayu rahayuning kulawarga. Kawistara tindake ri Sang Suba Manggala sapecak maju sapecak tumoleh. Iku sayekti hamengku suraos diajab muga-muga Siratmaja putra pinanten Sarimpit wajib waspada ing patrap awiya grusah grusuh mundhak kleru awiya gumampang mundhak ketunjang-tunjang
Awya sembrono mundhak nemu godha rencana. Paling sing prasaja dimen mulya, sing waspada dimen raharja, sing awas dimen ora nemu ing tiwas, sing satiti dimen ora nemu ing bilahi. Sinten to ingkang hamaragani risang suba manggala, kadang kula tarunana ninggih Adimas Tasim ingkang mapan pilenggah wonten ing Adimulya. Kawistara wonten pengkeranipun Risang Suba Manggala wonten rerupan pindha golek kencana kang bisa tata janma kembar busanane, kembar dedeg piadege, kembar ngengrenge, nanging beda panggraitane. Menika ingkang winastan patah temanten. Sanajan tanggane lumampah mung sakepethake dhewe bebasan, sinambi gegojegan, lengkeh-lengkeh lir pindhane sardula luwih. Nanging datan saru lamun binulu malah mimbuhi endahing pahargyan. Lamun kadulu saking mandra bebasan lir pindhane widodari ing swargaloka tumurun ing Arcapada, jujuk aning kampung Blingur Kulon wilayah Ambal, dalemipun bapa pawit. Saperlu paring puja-puji pudastuti marang kang nembe apalakrami. Diajab muga-muga Sri Atmaja putra pinanganten Sarimbit caketa rejeki tuwin mukti, rukun nganti marak sowan ing ngarsane Ilahi, nganti keladu ing uni enggal bapa ngobayi minangka pasiying Gusti. Wondene kang kawistara gilar-gilar agemane agebyar-gebyar busanane. Menika to warnane Sri Atmaja putra pinanganten kakung kang baguse kelangkung-langkung, gantenge sundul wuwung. Datan pendek nanging ugi mboten jangkung. Wondene kang sedeng pawakane, sedhep saparipolai, melangoni lelewane. Iku sayekti warnane Sri Atmaja putra pinanganten putri kang satuhu ayu respati, rinengga busana kang edi lan peni, ngagem kebaya mawi kebaya landung jumbuh agemane sing kakung. Apa ta pralampita kang sinamuning samudana anane kebaya kang landung tumrap kang waspana pranawing nala. Iku sayekti hamengku suraos, diajab muga-muga putra pinanganten putri tansah landung penggalihe, landung nalari. Ing gurine putra temanten Sarimbit menika topang ngiringing putra pinanganten kawistara wonten kenya cacah sekawan. Menika ingkang winastan Putri Dumas. Awet sedaya hayu-hayu saged winastan pagrayu. Lan ugi kawistara wonten Jaka Tumaruna cacah sekawan. Menika ingkang sinebat Manggalayuda. Awet sedaya bagus-bagus saged winastan pager bagus. Awet agemane sarwa sarwi kembar, kembar blangkone, kembar beskape, kembar wangkingane, kembar nyampinge, kembar bebede, sing beda mung panggraitane. Pramila saged winastan satriya kembar, apa ta pralampita kang sinamuning samudana anane satriya kembar. Sayekti hamengku suraos, diajab muga-muga putra temanten Sarimbit tansah kembar gegayuhane, kembar kekarepane, kembar apa-apane. Lamun kang sajuga ngulon sijine uga melok ngulon, kang sajuga ngetan sijine melok ngetan, kang sajuga masuk angin sijine sing ngeriki. Lamun gatel bareng kukur-kukuran, tukang eson sitem ngimbuhi, Pak menawi adem bareng kados pundi Pak? Sing jawab tukang esoting, karo nginjen, karo ngeker, karo mesem. Adem bareng ya ben,
kekep-kekepan. Wis purna candraning kang pinuju tindak kirap. Parandene Sri Atmaja putra temanten Sarimpit dereng kepareng paripurna anggenipun gantos busana. Pramila kepareng ngaturaken menggah menapa ingkang ketawis wonten samadyaning sasana pawewahan. Wonten ing sasana pawewahan kawistara wonten sasana rinengga. Sasana teges papan rinengga kang den rengga-rengga papan kang den rengga-rengga murih nang semake ing pandulu. Wonten ing sasana rinengga kawistara wonten dampar kencana ingkang awarni seta. Wonten sakanen keringipun dampar kencana kawistara wonten songsong agung. Apa ta pralampita kang sinamuning samudana anane songsong agung. Diajab muga-muga putra temanten Sarimbit sageda kagungan sifat lir pindhani songsong agung. Awit songsong agung punika minangka pangayom. Pramila diajab muga-muga putra temanten Sarimbit sageda dados pangayom. Mliginipun ngayomi pribadinipun piyambak sumrambahing keluarga tanggih tepalih dalah masyarakat jumbuh kalian paring pepengetipun Gusti ingkang akara jagat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Ngendikane tukang son jare At-Tahrim surate 6 ayate. Songsong agung punika sungsun 3. Ugi hamengku suraos. Diajab muga-muga putra temanten Sarimbit anggenipun dados pangayom tansah linambaran 3 perkawis iman, Islam, ihsan. Ugi wonten ingkang ngendikaken 3 menika minangka panjalmaning tridharma. Ingkang kaeka rumangsa melu handarbeni. Kaping 2 wajib melu hanggondeli. Kaping 3 mulat sarira hangrasa wani. Lan ugi 3 menika minangka panyuwunanipun putra temanten Sarimbit. Diajab muga-muga putra temanten Sarimbit saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Satuhu katon hangang wong tejane tumrap kang bisa andulu saglugu gedene tanggam ring sasmita risang suba manggala. Dope wis kapiyarsa ketawang ibu Pertiwi pelok 6 sigra njengkaraken putra temanten Sarimbit saperlu kasuwanaken malih wonten ngarsanipun sagung para rawuh kalenggaken wonten ing sasana wiyata. Wonten pangkeranipun risang suba manggala tasih kawistara patahing putra temanten ingkang kadamel saking lare ingkang tasih alit ingkang suci lan resih penggalih nyodereng darbi ing dosa. Diajab muga-muga Sri Atmaja putra peneten Sarimbit tansah suci lan resih penggalih lir pindhane bocah cilik saengga bisa tata tentrem adem ayem anggone bebarengan hamengku ing bebrayan kang tundhone bisa numusake bandane mambrah-mambrah kepara kurang wadah. Muga-muga bondo kang halal supayane berkah kena dianggo sangu ibadah sing sregep oleh gelar sajadah syukur bagi kanthi berjamaah supaya uripe istiqomah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Putra putrine solih lan solihah syukur bagi mawi kathah bandane kanggo mragat putra sekolah sarta gawe omah. Aja lali ngamal jariyah lamun turah nggo tinggalan putra wayah syukur bagi ziarah Mekah Al Mukarramah kondure pinarak Madinah
tekan dalem sangune turah kanggo mundhut sawah supayane sugih pari sugih gabah yen pas pinuju panen omahe kebak gabah putra-putrane dawuh tunggu omah aja padha ngedoli gabah sugih kebo sugih sapi nanging aja nganti sugih tuma dalah ketinggi ngomong tamune kok ora kersa amin ya panitiane ora ana sing kersa amin tukang ison ya ora amin kelalen jare iki nang jenengan kersa amin donge ya nek amin jenengan makbul enggak kula ling ngopres ya melu makbul sanajan sing ngopres montolan nyekelang terus bebedan kuciran sisan kadosipun nembe minangka panyuwun teng ngasot dalem Gusti kang murbeng dumadi Kawistara putra temanten sarimbet wis lenggah wonten sasana wiyata sigra risang suba manggala arsa atur panglipur dumateng sagung para rawuh katur risang suba manggala sumangga titiwanci sasana katur nggih alhamdulillah nggih Pak kula kali panjenengan anggenipun manggihaken pinanganten sampun kasembadan amin alhamdulillah mboten wonten lalangan napa-napa moga-moga dipun paringi waras slamet panjang umur kathah rezekine amin amin dasare pengantene kakung bagus iya pengantene putri nggih ayu iya nek ora ayu ben diayoni wae karo garwane diayoni iya angger ora bagus ya dibagusi bagus dasare pinter sing dandani Pak oh iya siapa sih Ibu Tuti oh iya Bu Tuti nggih kepi dalem saking kondang kalungka kowe dekorasine ya disawang yang semna ati senajan semadya iya alhamdulillah kowe nggih jane aku akan nyawang pengantene persis kaya nonomane aku zaman kelingan biyen-biyene ya nggih zaman kula tes sinem kados niku gantenge nggih beda karo sampean lho lah iya kono ora ngerti nom-nomanku kok angger ngerti kepencut kono nyong apa kepencut iya karo sampean olah apa arep perang anggar ala sampean wong sing sepuh be kaya gue genah sampean genah kaya Kaji Muhyiddin lah lah angger penting kan kajine lah anggarnya lah kaya anu Oma Irama nggih alhamdulillah kiramane nggih nyuwun pangapunten matur kula menawi penyayi mriki tuli bandek-bandek menawi kula niku ngomongnya kados niki mergane kula saking Banyumas dadi Kebumen Tirta Kencana ya nggih Tirta Kencana jenenge Tirta Kencana Tirta Banyu Kencana Mas Banyumas oh Banyumas anggar Tirta Kencana Banyumas nggih iya lah anggar banyu kecemplungan kodhok aduh kodhok ngorek Cantaka Sobeng Tirta kuwi oh Cantaka Sobeng Tirta iya dadi Cantaka kodhok apa Cantaka kodhok terus iya dadi kodhok kecemplung banyu nggih iya ana banyu butek wah ben mergo ora bening kowe banyune putri domase ayu-ayu satria kembare gagah-gagah lah aku anggar nyawang iki mak putri domas ana sing siji kae anu nyekeli ngematke kuwi ngematke nyekeli apa sih Mbak ora susah dicekeli ora ucul ora ya oh kejabane tukang foto tukang syuting nyong ora ngrebut ora susah malah gotot nganti terkungkung nggih niki putri domase ya ayu-ayu pira kuwi 40 nggih sing 36 lagi pada ngemeti melinjuk oh iya nggo gawe emping ya emping niki pinter-pintere Ibu Tuti anggenipun hang rias putri domas kali nyos apa ngagemi busana kali satria kembar kula angger nyawang ana bocah gelem-gelungan kaya iki seneng dimat-matna kaya ibu kita Kartini gemien iya kayane mau melu ngrewangi rias nggih ngrias sampean nggih kelingan zaman nika zaman ibu kita Kartini ya kemutan lah nggih syukur kemutan ceritane maksudnya niku kan sejarah kudu dieling-eling kudu dieling-eling sampean berarti apal nggih
Nggih syukur alhamdulillah. Lah anggar sampean apal aslinya Ibu kita Kartini jenengane siapa? Siapa sih? Ya asli namanya Ibu kita Kartini siapa namanya? Lah kok kan kurang ngerti ceritane. Oh lah anggar nyo ngerti. Siapa? Harum namanya. Tayeng ya. Ya iya. Niku di hotel Yaga sing ireng niku, Plasti sing ireng. Plasti sing ireng niku di hotel nomor 1. Ayo Mas. Yo Bendrong Kulon Banyumasan. Sing seru wae Mas. Sing seru. Kae cucuke lampah rada suda rungon. Persis protokole wis rada CUREK. Saya suka kira apa jang segese? Alias BUDEG. Apa gue tegese? Tegesno dhewe ngono. Oh. CUREK digandreng. Kan. Nyong Iya. nyota ora budeg, nyota kun ngomong ora seru ora krungu. Aku kan kurang ngomong wis rada suda rungon. Lah, iya. Persis protokole. Ora budeg ngomong ora seru ora krungu. Ya dulur lanang kuwi ya. Ayo Mas. Nggih, nomor 1 sing seru. Niki grup. Ya. Ya. Asik. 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 Nanti joget satu ya. Es. Ya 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 ya. Mari ngendi yayi tuku dawet-dawete Banjarnegara. Renyes anyes legi apa iya dawet ayu dawete Banjarnegara. Os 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 ah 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 yeah. Awas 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 mendem. Layane kepriwe gue? Ayo tarik ser. Maneman bendrongi kula Mas, ari joget sing Assalamualaikum, kirim salam para piantun. Apa segala masa peketun mirsani lenggeh ranipun. Wakula kayu japone pada pengaruh kapanane ketemu pada dewekan. Amoran yang Srengenge ngolong ayo kepenak ngawat ya Pak. gunung kalut menas tanduran Ora uli. ayange rekasane ora manut karo wong tua. Jangkrik grung kaditet kalung golone mane ngalongo kelingan sing bareng mau. Ayo tarik Katut kacap dani anak Petruk dawa lo semaya jam lejani yen lejani atiku gelap dendeng jai mega malam terang sore mating layu Ayo Mas deplang wae tane Mas deplange. Tiroke kowe nduk kamase kowe. Tiroke. Lho kok Mas semingkir. dibuang bae bae selok-selok kepengin ya Pak. ayu Sing penting deplang astane Mas. Dideplange wae. ada
ngubengi apa kuwi? Muter-muter wae. Tugu apa piye? Rasa janur, rasa nyong Gempe-gempe, wong seneng ngenteni simpe Omak tipi, yol pak Sri Rawa, geni Kayong pati tembol. Bangko ya Ora urus. Ya. Mati. Ora banter-banter kok kena kuwi. Arep dudu apa piye? Jalan-jalan tukar pikiran. Oh, eta kon mantenan, tiru-tiru manteni. Muga-muga kedadi tenan. Yen tak rasa-rasa tak pikir iki ora ning kono ora ning kene, pokoke ning sedhinga papan ki padha wae. Yen ning nggon mantenan ngene iki mawi cucuk lampah. Sing paling akeh vitamine ya cucuke lampah. Lah iya lah wong nek cucuke lampah kakung jogedan karo kenyo. Tanpa capok. Tukange foto dadi Mary. Ya iya pancen, sing penting disyukuri. Iya. Ya ora apa-apa lah, terima. Bagiane dhewe-dhewe, sing penting disyukuri nggih Pak Kyai nggih. Wa ita adana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inang adzabi lasyadid. Iya. Tahun kocapa tukange foto ngranu Mary kowe. Jane do masih wis temoto tapi dadak nyedak-nyedak arep demek-demek kowe. Jane wis temoto jane. Lah tenan den demek-demek, demek lengene. Jane arep munggah meneh demek pundrake. Jane arep munggah meneh ning bareng arep munggah meneh arep demek PI-PI-ne jane. Ning mresane mburi preso gadi injen tukange syuting yo ora sida. Jare isin. Nek pengen tamek aku yo engko. Tan kocapa tukange syuting men kon nginjen terus padha karo protokole men kon nyawang wae. Akhire panen moto pailan gulu. Mripat deloke kuat dodo menggap-menggap. Engko dipijeti. Sang Jabara rawuh mekaten panglipur saking Risang Suba Manggala kanthi beksanipun ingkang pinaragan dening Kadang Kula Taruna nuninjih Adi Mas Tasim ingkang mapan pilenggah wonten ing Si Adi Mulya. Pangalembono dalah panyarwe katur sagung para rawuh. Kowe mau cocoke lampah sing dandani sapa kuwi? Sing dandani sapa?
biyunge. Aku ngrene nang nggon tateres ki bingung. Arep njaluk didandani maring priase luputa nggo rebutan yo malah kapiran. Sampean apa? Iya. Lho, kaya kowe kok ndaluk dandan. Engko dhisik aku kan wis ngomong, luputa nggo rebutan yo kapiran. Kali niku mawon Pak, kali niku mawon lah akhire ra sida. Kula mawon sing dandani. Sampean tak dandani gambar macan. Ora rusak ora. Gambar macan. Ji, monggo ndherekaken. Biasane cucuke lampa ki Cilacap Purwokerto. Napa Mas Tasim, Cilacap Purwokerto? Anu bis malam. Betul. Cilacap Purwokerto sampun cekap kantun nampi arto. Alah. Kula niku nyambut gawe kene ikhlas lahir batin. Lahire Ora milik apa-apa, ora duwe pangarep-arep, apalagi kok sebuah amplop tidak penting. Aku biar mikir ke amplop kok. Tekan ngomong orang disuwek, sing penting ing sini. Kena iya, Mak. Sang Jawara rawuh kanthi purnaning panglipur saking Sang Suba Manggala. Samasa wus purna tumaping Pedhe Citra ing Sri Atmaja putra temanten sarimbit arsa kalenggaken wonten ing sasana wiyata. Pramila kepareng hanapaken rantamaning adicara candhaipun ninggih tangga pacana dalah paring pangayu bagya saking panjenenganipun Bapa Susman ingkang panjenenganipun minangka pangemban pangebating praja saha ingkang asta pusaraning adil wonten ing wewengkon Blengor Kulon. Katur panjenenganipun kinurmatan titiwanci dalah sasana kawula aturaken. Sumangga kawula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Konjung arsanipun Al Muharram Bapak Kiai Afifuddin ingkang tansah kula mulyakaken. Katur ngarsanipun para sepuh, bini sepuh minggahing pepunden sedaya ingkang satuhu dahat kinabekten dumateng kadang perangkat desa, kelembagaan desa, sedaya ingkang dahat kinurmatan, sumramba dumateng sedaya para pilenggah kakung miwah putri ingkang dahat kinurmatan ugi. Panjenenganipun Bapak Pawit Sunarto sak keluarga ageng ingkang saweg bagya mulya ingkang dahat kinurmatan. Lan ugi keluarga ageng Bapak Ali Wikromo dalah sedaya pengombyong pinanganten sedaya ingkang tansah kula tresnani. Kepareng ing mriki kula sumela atur wonten ngarsa panjenengan sedaya ananging saderengipun kula lajengaken matur monggo tansah kula dherekaken kelahiraken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi kita ikraraken sareng-sareng kalimah tahmid bilisan bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Bilih wonten ing enjang menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Pawit kanthi pinaringan wilujeng boten manggih alangan satunggal punapa. Rahmat miwasalamipun Allah mugi tetep konjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya tansah mawantu-wantu syafaatipun saking dunya wabil khusus sak mangke wonten ing yaumil kiamah, amin Allahumma amin. Para bini sepuh lan sedaya para pilenggah samudayanipun sedaya ingkang dahat kinurmatan, kepareng ing mriki kula sumela atur wonten ngarsa cengandika sami minangka sulih saking pemerintah Desa Blengor Kulon kepareng matur magayutan kalian hajatipun Bapak Pawit Sunarto lan ugi Bapak Ali Wikromo sak keluarga ageng. Atur kula ingkang kasepisan
Kula dalasan sedaya katang perangkat desa lan kelembagaan desa derek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya niat ingsun sanget derek silaturahim derek ngraketaken pasderekan mugi-mugi kempal kula lan panjenengan sedaya wonten ing enjang menika saged dados pakempalan utawi pepanggihan ingkang nampi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Salajengipun atur kula ingkang kekalih makayutan kalian hajatipun Bapa Pawit lan ugi Bapa Ali Wikromo ingkang kala wau antawis tabuh pitu menika sampun netepi darma-darmaning sepuh. Kula lan sedaya para pilenggah sareng-sareng derek nyekseni pilih ijab kabul pinanganten sekalian nuninggih Nak Mas Parman putra kakungipun Bapak Ali Wikromo lan ugi Nimas Kusmiatun putra estrinipun panjenenganipun Bapa Pawit menika sampun kalampahan kanthi wilujeng boten manggih alangan sak tunggal punapa lan sareng-sareng dipun sekseni menika sampun sah minggahing paugeran agami lan ugi sampun sah minggahing paugeran negari. Pramila saking menika kula saking pemerintah Desa Blengor Kulon nderek bingah lan ugi nderek mangayu bagya atas kaleksananipun ijab kabul kasebat. Mugi-mugi kanthi pawiwahan wonten ing enjang menika sedaya hajat panjenenganipun Bapa Pawit Sunarto lan ugi Bapa Ali Wikromo saking purwa madya ngantos wusananipun sak mangke tansah manggih rahayu widodo nir ing sambikala. Amin Allahumma amin. Salajengipun ing mriki kula boten saged caos pambiyantu ingkang maneka warni ananging kula dalasan sedaya katang perangkat desa namung derek ndedonga mugi-mugi sedaya hajat saged pinaringan berkahipun Gusti ingkang Maha Agung lan ugi pinanganten sekalian menika sakmangke anggenipun bangun Bale Wisma enggal tansah pinaringan tata titi tentrem guyub rukun saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pinaringan umur panjang ingkang barokah rizki ingkang kathah barokah lan ugi duriyah utawi putra putri ingkang soleh lan solehah. Bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi kanthi donga berkah kula lan panjenengan sedaya hajat panjenenganipun Bapa Pawit lan ugi Bapa Ali Wikromo lan ugi pinanganten sekalian tansah manggih rahayu widodo nir ing sambikala nampi berkahipun pangeran saged wilujeng saking donya dumugi akhirat sak mangke. Amin Allahumma amin. Para binisepuh lan sedaya para pilenggah ingkang dahat kinurmatan kados mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken magayutan kalian hajat wonten ing dinten saat menika. Sedaya kalepatan nyuwun agungi pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur agung ing panuwun katur panjenenganipun Bapak Susman ingkang panjenenganipun minangka pangemban-pangembating praja saha ingkang asta busaraning adil wonten ing wewengkon Blengor Kulon ing sampun kepareng paritangga pacana dalah paring pangayu bagya. Sepisan malih katur panjenenganipun kawula aturaken agunging panuwun. Sang Japa rawuh kanthi purnaning tangga pacana dalang paring pangayu bagya pratandha wahyahning mangsa kala wis ndungkap purnaning adicara. Semoga kita tutup sarengan kanthi wasana hamdalah
Alhamdulillahirabbil alamin. Sang Jabra rawuh setunggal bakas tunggal adicara sampun katapaken kanthi boten mangke pambengan satunggal punapa. Katur panjenenganipun Bapak Pawit Cakula Wangsa mbah bilih anggen kawulum didhawuh saking panjenengan boten saged ngetrepi kalian napa ingkang panjenengan kersaken estu-estu kala nyuwun agunging pangapunten. Ugi katur sagung para rawuh sanajan to dore kala wau sampun rinacik rinancang rinampat dalah rinumpaka anggen kawula badhe hangaya ing gati jer kana namung sipating janma sawanta manungsa limrah ingkang boten sisip saking kekirangan kekelintuan minggahing kalepatan pramila pematur kawula namung kandhek wonten satengahing jangga ingkang menika mbah bilih wonten cawuh kliruning basa Ki Sedulur ing Paramasastra bleroning wirama saha kirang terping ukara ingkang kabekta saking cubluking pribadi kawula copeting nalar dalah kudunge seserepan menapa dene andhaping pawiyatan mawantu-wantu anggen kula tansah cumadong ing deduka mugi panjenengan sedaya kersa bedah tangguling samudra pangapunten kaluberna dumateng jasad kawula samangke sewanci-wanci panjenengan sedaya hangersaken mundhut pamit. Boten namung kawula handharaken kasugengan tumrap kundur panjenengan kanthi asesanti rahayu ingkang pinanggih. Minangka panjenengan ngatur Wadha Gajah Mungkur sakidul kita Wonogiri mbah bilih kathah lepat anggen kawula matur mugi panjenengan kersa paring pangaksami. Numpak sepur jurusan Cilacap mandhap wonten kawonganten. Anggen kawula matur sampun cekap sedaya lepat nyuwun pangapunten. Wakhiran wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Titipan sasana kundur kadang juru pitaswara. Nuwun kawula nuwun.